Bismillahirrahmanirrahim. Wa man tawisa wonge iku kasura wakeh apa sapa dulu teman. Wong kok kagian salah, wong kok kagian tumindak luput, nanti bakal bagaimana? Ola mongko sithik apa haya ugi sing man. Wong kagian tumindak perkara salah mesti ora bakal isu. Kalau ucap sahabat dulu kamari sebagian biro-biro ahli hikmah man utawi sapa wonge iku kasang nggoni ing man apa alhaya uisin sahabat ing dadi bagiane man lang yaro mongkora bakal weruh sapa anasu manungsa aibahu ing aibing man wong urusan duwe isin pasti manusia tidak akan melihat aib diri kita. Ibaratnya kalau dia sedoyo itu bagian wong liya ora iso weruh dodone awake dhewe iki kaya piye. Awake dhewe nggo sarung ora iso weruh jerone sarung iku kaya. Itu cerita tak wong wis ora duwe isin. Kowe ora nggo sarung, kudu-kudu ngalor itu iso weruh kabeh. Sekarang orang dia hobi isin. Mau nak wis kadung kakean salah bakal sithik isin. Matus bareng mek kancane udah bijik ngono ya ora isin. Tapi karena wis ora duwe isin, mau nak wis kadung ora duwe isin ki ndablek, mboten ndablek. Ndablek ki ya ndablek ki wong ora duwe isin. Nah, kayak salah ibaratnya wong nek sadung dua blok iku banget nganggo bahan. Mangan banyakan bareng kancane ngono kuwi kancane ketok 10 20 dene wis 70. Cepat. Iku wis ora isin. Ibaratnya kemuluk moto niku ning cangkeme urung tek wis dijejeli. Meneh jejeli terus. Padahal ketok 20-an wis dijejeli terus cangkeme. Nganti mangan wong. Karena wong wis ora duwe lah apa penyebabnya wong kuwi ora duwe isin mergo kakean nglakoni salah. Aja kakean nglakoni salah. Ya salah kuwi manusiawi sing aja kakean salah. Kudu ngerti iki pantes dilakoni, ora pantes dilakoni. Temu alur ngidul bapak cekak ngono. Kuwi wis ora pantes blas meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ucap sapa ba'dul bulaghai. Sebagian pira-pira wong ahli balaghah hayatul wajhi utawi uripe wajah iku bihayaihi kelawan uripe wajhi kama anna hayatil ghorsi kaya oleh setuhune uripe tanduran iku bimaihi kelawan banine ghorsi wajah iku iso urip nalikane duwe wirai utawa duwe iso njogo harga diri. Ora iso duwe harga diri, malah ngasopi harga dirine, malah menjatuhkan harga dirinya, iku diibaratake kaya tanduran sing ora tau disirami. Piye kira-kira mati napa mboten? Mati. Lah iki tanduran. Padha wajah awake dhewe kok ora tau disirami, lah nyirami wajah kuwi ora nganggo banyu. Tapi ngenggone apa
rapi, harus bisa menjaga harga diri. Ifat kudu iso ngreksa awake. Aja nganti tumindak kaliyan nglakoni salah. Mergo wong sing seneng nglakoni salah ya suwe-suwe wani nglakoni salah sing luwih gedhe. Mungkin coba-coba, lama-lama kok enak. Terus menerus menjadi ketagihan. Lama-lama menjadi semakin nikmat dan kecanduan. Ya kowe ngerokok ngono. Wong lakone salah iki kowe ngudut ngono. Awal mula yang sedaya udut kira ya mung coba. Wah karena koncone udut keren kira udut. Akhirnya tiru-tiru kan. Pertama ya coba-coba, mungkin rasane ora enak, rasane pahit, sirahe ora enak rasane. Tapi saya suka yang mergo sering dilakoni saya kewes saya pantes. Mungkin awal mula udut ngono kuwi gabuse tonnes. Ya. Awal mula udut mesti gabuse tonnes. Suwe-suwe ngono kuwi ya rodok garing. Ya terus mergo dijemut lagi gabuse. Suwe-suwe saya kewes gojek ini mungkin pertama ya wagu ngono kuwi. Gojek ini mungkin ini. Orang-orang itu tidak menurut apa bro. Awal-awal itu gojek ini. Tapi saya kewas ya. Biasanya kali ini besok biaya sidik-sidik gue alangan ke orang gaya ini. Ya kan gue sering dilakoni. Ya salah ya kok mungkin awak dhewe nglakoni salah sidik mungkin rasane ning ati ganjel rasane ora kepenak. Was-was ana wong weruh apa ora. Iki kok mangerti utawa manfaat. Tapi nek saya terus dilakoni wis ora peduli, malah dadi kecanduan. Malah dadi kecanduan yo koyo udut ngono niku. Wong sing wis ahli sakno sedina ora udut mesti ra hawane glibet awake. Wis koyo ora bedoyo anggone melaksanakan aktivitas. Yo betul, wong nglakoni salah yo ngoten niku. Wong nglakoni salah sedina kok ora sering nglakoni salah sedina ora salah ngono kuwi ya berarti ono sing kok rasan-rasan ngono kuwi. Mungkin awakmu coba-coba kumpul karo majelis iya. Kumpul karo wong sing gawene ngrasani. Mungkin pertama yo iki kok kumpulan kok gawene ngrasani wong liya. Tapi saya suwe terus saya suwe. Basa kerennya apa? Circle. Kok circlemu wong-wong ahli gibah, suwe-suwe awakmu ya ketularan ahli gibah. Dengan sendirinya, mungkin awakmu rapat fase nganggo ngrasani wong. Saya suwe ngono kuwi kumpulmu karo wong circlemu kuwi wong ahli gibah ya fasane ora karuan. Karena kuwi iso golek berita, golek warta, golek lupute wong, golek salahe wong. Lha iki ora apik ngono. Makanya gue mau supaya menjaga harga diri, maka jangan sampai kita menjatuhkan harga diri kita sendiri. Untuk iso ifah, iso ngerasa iso ngelakoni salah. Orang ucap seposo Ibnu Abdul Qudus, Sholeh bin Abdul Qudus, min bahri tawil, saking bahri tawil. Ila qalla ma'ul wajhi qalla haya'u wala khaira fi wajhin ila qalla ma'u haya'u kafafat wa 'alaika wa innama yadullu 'ala fi'li karimi haya'u ila qalla ma'ul wajhi qalla haya'u wala khaira fi wajhi ila qalla ma'u haya'u kafafa wa 'alaika wa
sithik apa ma'ul wajhi banyune rai. Banyune rai iki apa mau bahwa iso nyreksa harga diri melakukan kesalahan. Mergo wong kakek nglakoni salah kuwi saya ngurangi wibawane, saya ngurangi harga diri. Kala monggo sithik apa haya sini man. Wong kakek salah raine disalah raine iblis. Walau orang-orang kebagusan iku maujud fi wajhin dalam rai. Salahnya nepi ayuna kaya apa bagusa kaya apa ning disalah ke ning ati rasane bundel rasane ora kepengen. Kadang yo ora mungkin wajib biasa-biasa wene disalah nyeneng nah saya suwe semakin menarik. Ira kala ing dalem ngalikane sithik apa ma'hu badhe wajib. Wala khairu fi wajhin idza qala ma'hu wajah iku yo ora bakal menarik, ora bakal apik nalikane kekurangan air. Lah air ning wajah iku mau apa? Bisa menjaga harga diri. Iso ifa, iso nglakoni awake supayane ora tumindak luput, ora kabeh tumindak salah. Karena kesalahan yang kita lakukan, dosa yang kita lakukan, maksiat yang kita lakukan, efeknya kembalinya ke tubuh diri kita. Mungkin orang di sekitar kita nawang biasa ngoten niku ora iso ngrasake, tapi ketika ada orang yang khos, orang yang khusus, wong sing sensitif, iso ngambet, iso ngrasake wong iki bar lakon itu ndak ora apik, tangane bar muyol-muyol perkara sing ora apik, tangane bar njupuk sing ora nggo, dan didelok kok tangane tok mawon saged, didelok kok wajahe tok mawon saged. Tur wong sing kakean maksiat kuwi awake ambune dua dekira karuan ngumpuli ambune batang kewan. Nah, kawine awake dhewe kok kula ora mampu kok ya sih ora mampu. Karena yo awake dhewe ora sensitif padha-padha sering nglakoni maksiat. Nah wong sing niku khos ngoten niku bisa merasakan maka zaman riyen patah cerita wong sing saleh-saleh wong sing ahli hikmah ngoten niku malah sering menyendiri ora gelem kumpul menungso. Kumpulin malah karo wong sing wis mati. Jadi ada dusta di antara kita. Kumpul ning kuburan iki ora ono ngapusi lho. Ning kuburan iki makhluk-makhluk ora ono sing ngapusi, jujur kabeh. Mabundok ya tetap ambune entut. Ora ono sing ngapusi ning kuburan ngoten niku. Itu nak menungso ngono kuwi iso ditambahi ya iso dikurangi. Nah angin iku jujur. Mampu sedepe makanan, menuju tekan kene yo mampu sedep makanan. Ning kono kok ana wong minyakan tekan kene yo mampu minyak. Ning kono ana wong sing ngentut, ngono kuwi ambune yo tekan kene. Kuwi nak angin jujur apa nah, nak menungso iso ditambahi, iso dikurangi. Dititipi omongan sithik ngono ibarate titipi omongan telu ngono kuwi iso ditambahi lho, iso dadi 5, iso tekan 7. Golek-golek ya. Tapi beda, manusia kuwi nak ditipi duit kira-kira tambah vokal. Manusia kuwi nak ditipi kadang iso tambah, ya kadang iso kurang. Lagi niku aku mergo efek kesalahan yang dilakukan itu asare labete ning awake dhewe. Makanya menjadikan orang tersebut dirinya menjadi tidak ada wibawanya. Ora wibawa. Hanya utak-utak sing sira. Iku fat reksa sira ing haya alaika ing atase sira. Maka dari itu jagalah makhluk kita. Opo meneh bumi ngakak nganti ibaratnya nganti terkenal. Sak bodo ngerti kabeh iki ngene cah iki. Berarti kowe wis terkenal nang kuwi ngakake bulan reraga. Ya berarti orang diisen desa. Orang kemaluannya sudah putus. Atau dipertanyakan, ketika orang tidak memiliki malu, maka apakah dia memiliki yang namanya kemaluan? Bukan satu isen, mungkin cuma apaan? Lo kemana sampai dokter? Orang yang isi-isi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa namanya dulu yang angin kesini nuduhake ala fi'lil karimi ing atase penggawean sing wong sing mulya. Apa kaya isine karim. Wong sing mulya iku iso duweni rasa isin.
isin aku musan iso. Ora iso pasar kudune wong pinter ngaji lek yo kudune luwih pasar. Iki mesti tajwid berat. Mesti makro rejo puro berat. Apa ora iso kan iso kon pasar yo kudune pasar wong sing sregep ngaji. Ning isin ora kagel kok bisa miso. Tapi nek wong sing wis kadung los ibaratnya orang kemaluannya wis apa mau putus. Sopo besok kuwi ini bisa miso. Saya raka mandana miso. Bismillahirrahmanirrahim. Waman utawi sapa iku kala sithik. Apa ayak guru isine man. Kala mongko sithik apa karo wiraine man. Kok isine sithik. Wiraine bakal sithik. Ora sedaya reksa awake. Wa kali alwara. Iku ijtina bersyubuhat tinggal dari biro-biro perkara sing subhat khawban karena wedi minal wuku saking tumiba ilmu karomati ing dalam biro-biro perkara sing dikharomati. Wirai iku menjauhkan diri dari perkara sing apa subhat. Wong nak wis wani nglakoni subhat suwe-suwe yo wani nglakoni perkara sing paling ngakoni perkara sing haram. Ya kuwi mau sing kula singgung ngawak. Awal mula coba. Lama-kelamaan sekian lama sering melakukan menjadi ketagihan. Waman utawi sapa wong iki kala sithik apa waro wira ini man mata mongko mati apa buat ini man ibaratnya kaya robot. Robot itu kan bisa melakukan aktivitas apapun, tapi robot tidak memiliki perasaan. Yo, petake urip, dekne yo iso mangan, iso ngombe, iso turu, iso omong, iso ngentek apa yo nang. Yo iso ngentek sego, iso ngentek jagangan, iso ngentek lawang ngoten niku, iso ngentek apa? Tapi atine apa mati. Wis ora iso ngrasakake. Waman kulla waruhu mata qalbu iki dibaratake kaya batang urip. Ya manungsa iku ra yo kudu duwe apa rasa. Dibaratake kaya apa robot. Robot iku wis canggih karo manungsa. Dalam babagan rasa-rasa nang kuat-kuat kan tetep kuat apa robot. Ning robot ora duwe rasa, sing duwe rasa iku manungsa. Falam yak bangun ora nampa apa kalbu al-nawaidho ing kira-kira pitutur. Tomo ino dikandani yo mendeles nanti kandani. Temu wong model ngene jarno wae rasa diopeni. Kesel cangkeme anggone dan maniman cangkeme ngandani wong sing kangel kandhan. Belum kandani ra gelem jarno bar wae. Contoh sampe ngono ya. Kandani yo pisan ora gelem kandhane angel kandhanine yo profit kok wis buat wae wis model-model ngono kuwi. Anggap wae wujud dulu keadaan iki. Ono nek dianggap ora. Jeneng pondok wae pondok yo ben pondok, ono karepe ora yo kan. Wae sekolah menganggap yo ben ora yo ben. Yo kok wong tuwa wis kadung jutek wae anak ngoten niku. Wis dijarep ya. Dolan warepmu ning omah ka, repmu mangan karepmu ora kuat. Kowe nak anak sing ndolok, aku sih piye kok bisa belum dijake ngene. Ora enak dijake. Tapi nak sing anak sing ora patek genah ngono kuwi sing kumprung. Berarti kumprung lho. Akhlak iku kumprung. Kuwi malah seneng alhamdulillah. Kuwi berarti jan wong sing akhirnya wis mati. Ya sebabnya anti mati kuwi mergo apa? Sithik wira ini. Lah apa sebab sithik wira ini? Mergo orang duwe isin. Napa kok orang duwe isin? Mergo sering nglakoni salah. Berarti pokok utama dari mata kalbu kuwi napa? Sering melakukan kesalahan. Mulai saat ini hindari melakukan kesalahan. Lumbulan sakit kula njenengan sedaya menungso kok ora butuh hawa nafsu. Yo kudu ono nafsu. Ning piye carane kudu iso ngendhaleni. Faina ada nasi krana setuhune luwih adohe manungsa minallahi saking Allah taala halimah Allah iku qalbun ati. Iku qalbun ati, qasin kang atos.
Bahwa sing kang atos mergo wong sing ngadoh saking Gusti Allah kuwi atine sing atos. Ati sing atos kuwi nandhake sing sering nglakoni salah. Lah terus pripun nek pun kados sering nglakoni salah ya tobat aja dibaleni maneh. Alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.